anak klebet kana klebet kuning tak kana ya kabur kagawan ngangin layap jayongan angga lagi geger jagat Ki Rustam Cirebon keribut gini ake wong pada hilang terutama jabang bayi petugas pejabat Cirebon ki metu kabeh kini sing panggonane iki ngudak-udak setan ku goblok nyolong di anakan uang nyolong mah duit ta beli ketemu-temu setannya ku kalsan setan otaknya beli pada kalau manusia kita kira singe sok durung balik yang petugas kayak kan ganang singa petugas dituntut tanggung jawab rakyat kira kira aman kini bener gegerku ya bener Mang Rus Bapak Rus bener geger setanku iya di setane no iku tetane pas saya mah ini kayak setan kayaknya setan ya bocah beli uruk nawa ngomong sih ke wong ayu pugu kita sing gedak-gedak setan oh jadi sampean sing lagi ngudag-ngudag setan jagat lagi orang aman sira kumania dewekan lah aja sembarangan sira nok bakal sira dewekan sing nyulik itu tuh setan bakal sira ya menusa lah menusa ya iya kok menusa nyulik menusa sih ya duduk kayak konon ari pantare sira iki lamun entuk mawaya medes ini no. Kadang-kadang wong tua zaman kini balik Rustam apa sih ari ayam maghrib durung balik digulati ya anak wadon jam rolas durung balik beli digulat-gulati acan lah kasih boleh di karin mayongan kah beli balik-balik kah balik nok lagi orang aman jaga teh jadi ake setan ake setan wadih mulane wih saja nangis lah tenang wadih Bapak Rus iya menang pokoknya aja wedi usana kita kok Bapak Rus no wadih ujian apa sih beli wadining setan beli Bapak Rus beli nih anak bocah satuan beli Bapak Ora. Rus ada pun ujian apa no wadining wong kian niku untune serotar serati hari pokok kita mau dia nih setan bocahku menusa kinok bagian kaya kenen gak sama iya bener manusia ajaib sampean ku menusa wong ya duduk lektor beli harapan takon gulane mas takon dalan ora takon umaku kene mama ku tonori iya duduk hari konon takon untune sampean ku palsu tak asli ya toli kita na kayak wong-wongan palsu kuno yang bakat tiga wong ngomong ku untune ku kosi gowal gabil bohong nok untuk Ya, aslinya ya. mah selangka kuno untuk asli malangka selangka silas ngompong oh dadikin mah untuk palsu palsu kuno oh pantesan bakal sore dikum ning gelas karo banyu panas kayak iya iya terus bakal arep nanjak ning panggung disikat dingin kah sikat dingin jadi untuk palsu kan Iya, Kon. idi ya tak kita golek bocah ki hari ngomong ki lucu sampean lucu tak kita nak jangan aku apa indahku lucu ya kan kayak boneka sampean ya kita mah kayak boneka nih nganan iya kayak boneka buaya-buayaan boneka kuake nok boneka berbita Barbie mau wadon ya bak ora boneka buaya boneka caki sampean mah duduk cepot jak guyon bocah ki arep mendi sayang arep jalan-jalan jalan-jalan ora wedi jagat lagi ora aman ya mbok lama beli ngrungu sih mas oh beli ngrungu emangnya ora uruning kabar beli weruning kabarku baka wong wadon jalan-jalan bengi aja sok dewekan digawa laki nih atuh nyai nah sampean mari ngomong ku yakin
gawe isin gawe ngenes. Bisa nih gawe ngenes? Ya mulane jalan-jalannya dewekan soten karena durung duwe laki, Mas. Durung duwe laki. Durung. Semono gedene aku durung duwe laki. Iya semene gede dhuwure ki, Mas. Lo ya digawat demenane atuh Nyai. Ora duwe demenan. Ora duwe laki, ora duwe demenan. Ora. Statusmu? Masih dewekan, masih lengoan. Oh masih lengoan. Palingan jalan-jalan nak kasih ngawal Nyai. Mangka sing baturi. Lamun tin mapunten. Mangga. Iya bener. Kaya lamun tak dalam usianya sedikit wis 18 tahun mendur gini ya. Disampaikan kuburuan ya. Yo ya paham kita mah. Nembe 19 tahun jalan sih. 19 tahun jalan. Iya, kok bulan 6 ulang tahun kula. Oh kok. arep ulang tahun. Iya. Oh iya. Lamun ana wong lanang sing pengen kenal, sing pengen baturi sirah, indan bakal gelem li dibaturi wong lanang wong ayu. Ya, sapa dingin wong lanangnya kulane pengen berunga tuh. Wong lanangnya mang sangar kecewa. Oh ya? Bocah ganteng, rainya kuning, kulitnya kuning, hidungnya mancung, bibirnya simanggi serengat, untune gula gumantung, alisnya bawang sesiung, matanya merembeli, belek beli saya. Bilo matanya tukang gong. Matanya ku sayu damar kaina. Tuang gonge. Oh si Bilo je. Kayaknya makan Agus Plur ya bakal sing kuning cuma. Iya tuh bebek orin atuh nok. Iya si anu Maya. Ari konon siapa sing pengen baturi ini? Ya pasti ana wong lanange. Di si wong lanange. Wong lanang sing demen sira, sing pengen kena karo sira. Iya. Ora ado ora parek. Ngendi kuno? Lamun dideleng kedeleng, Kedeleng. dicawel kecawel, Cawe. bocah ora ado ora parek. Anak ning kene. Mang, wong lanang sing pengen kenalan karo kita kuje ora ado ora parek. Yen dideleng kedeleng, Iya benar. dicawel kecawel. Ora ado ora parek, wonge ana ning kene. Iya sih Mas sing ana ciri-cirine. Ciri-ciri wong lanang sing demen sira. Ya iya HP-ne HP apa? Loh ya wis barang tentu HP ini ya paling hebat lah. Terus ciri-ciri nganggone busanane warnane apa kelambine? Pengen weruh? Iya Mas. Wong lanang sing demen sira Iya. nganggo busanane warna kuning, Kuning. celanane warna kuning, Kuning. tapi batik kuning. Kuning Yen maning. ana wong lanang sing nganggo serba kuning, kun wong lanang sing demen sira. Sing demen sirah. Enakan ya mamaku. Jonggrang. Jadi bakal sing nganggo klambi kuning kun sing wong lanang demen kita. Ya, sing iya. nganggo klambi kuning jong. Ake temen, ake temen, ake temen. Wah, rombongan sales jinggo. Kastiwa ada kayak bocah nom. Waduh. Kita kuning, kita kuning. Kuning apa? Ih, sing nganggo klambi kuning pirang-pirang. Pirang-pirang Mas sing nganggo klambi kuning soalnya kuning beli. Wah, beli berarti duduk. Ya duduk. Kun mak klambinya kuning soalnya kuning. Untune kuning, luntune. Tapi lancarnya kuning. Mama kubu nganggo klambi kuning beli ya mama. Mama kubu. utuh nori. Iya. Ya orang nganggo lancar nih ngono. Mama kubu Kadir jare mene nganggo klambi kuning beli ya mama kubu Kadir. Kubu bongas pentil. Iya. Oh, beli. Lah kasih nganggo klambi kuningnya. Mas beli katamu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beli katun. Jadi si laki gublak api si mau aku durung weruh. Langkai ku nganggo klambi kuning klambine bae, celanane ireng. Dudu rombongan kun mah rombongan wong ngemis. Kun bibite. Jadi di wong lanang ini ditodoken Wong lanangnya ganteng nok. ganteng. Pengen weruh. Matanya mendelik. Mendelik. Wong lanang sing demen sira. Iya. Go! Sing awake kaya boleh color ku. Si
Sira kayak kates gandul. Sira. Kates gandul sih. Awak kayak word solor. Tak urus kan bocolor ora bagus ora apa koplok. Ya wis ngerti mah. Sampean. Bakal kudu ngomong dudu wong sejen bayi. Ayo sing arep kenal ku sampean. Alah, weru kan. Oh si pantesan wonge ora ado ora parek. Dicawel kecawel wonge maning iringan. Gari ngomong be pengen kenal. Wong edan. Posisi disinan keding sampean. Hari sebenernya kita kinembeno kandak karo wong wadon ku yakin. Oh sampeanku. Busung. Nembe ketemu karo wong wadon. Awak dijadiak mah pengen sugi urip ning alam dunya ki. Sampeanku. Bener. Tapi beli suge-suge. Ih, dilawani jare mamaku kang ngomong. Apa aja? Den, jam kita kuraden. Oh sampeanku. Iya, mamaku tonori kang. Iya. Jare pengen sugi ya sun. Anak sarate, duit li, jepira 70.000. 70.000. Iya. Barang dua beli sampean Ya tuwe usaha. Ah terus? Yang pengen sugi orang. Iya benar. Dari mamaku nih tuku tunyul baik. Kita mangkat manang darah wetan tuku tunyul. Inok bener wong adol tunyul tangan aku dikardusi kana. Sekardus. Busung. Sampean. Kian kita tunyul kehidupan yang jarone bagus, kardus kan bagus. Abang-abang membelesah. Iya terus? Watak bayari kita bakal sugi. 70.000 ku. 70.000. Iya terus? Tunyul tak kawa balik. Iya. Bakal kita sugi kayak mamaku. Barang dibuka nok tunyulnya setruk. Beli kaberan. Boro-boro. Iya. Kita pengen nembentel lang tunyulan sing setruk kedikku. Tadinya beli bisa lunga tuh. Poro-poro nok malah ngobati tinggal dina. Sampean mana baik Anda? Jadi kasih ngalan canting jali ku angin. Ya iya. Tapi singalan harta benda aja kanggo jaminan kita wong urip ning alam dunya. Bener. Arep luru jodoh. Iya sih sampean weruan. Iya. Priben lamun kita wong loro saling memadu janji sayang. apa nih Bu? Anu Karo sampean? iya sih. Memadu janji. Bener. Ya Allah, moga-moga paringan jodoh ya Allah. Paringan jodoh ya Allah. Ya Gusti aja diparingi jodoh Gusti. Ya Allah, moga-moga jodoh ya Allah. Gusti tulung aja dirongokaken Gusti. Boro-boro kupai sira. Rang dewek bagi repot koplok. Siapa kan si ngomong? Iku Gusti Rumidi. Oh si cekak pisan suarane Gusti. Orang mancing ngalor, orang mancing gitu. Sayang, Nun, hari jodoh siapa sing weruh? memang benar. Jari wong tua ngomong jodoh pati rezeki bayi dudu ning tangannya manusia. Asem ning gunung garam ning laut. Ketemu saja ning kuali. Najan kita sadurunge pernah ketemu. Tapi bakal kang kuasa nguparingi jodoh ana jalan sayang. Konon. Iya iya. Kang Mas. Iya. Ya memang iya sih bokat pertemuan kita wong loro ning kene. Oh iya. Yakin pertanda jodoh. Kayak konon. Anugerah bagi sampean. Iya. Musibah bagi kula bisa ketemu karo sampean. Bisa nih musibah. Ya emang ning kulane konon ka. Oh kayak konon. Iya. Dia ngepek kakang orang pantas lamun karo berdampingan kelawan sira. Pantes bae ari wong lanang. Ari bisa ngomong kayak konon. Ya artinya pisan kala nemu wong lanang kulaku. Ya wis lah ora apa-apa. Apa awakmu ora inget nih ngomongane wong zaman bengen? Priwe sih? Aja luruh laki sing ganteng. Apa sih? Percuma duwe laki ganteng pada akhirnya larat ning weteng. Iya bener. Percuma duwe laki bagus Bagus. pada akhirnya larat ning usus. Lara usus. Yen arep luruh calon laki, luruh sing blesak asal melarat. Mudah-mudahan rumah tangga selawas ini bakal bahagia ya. Anak bapak rabun beli sih. Ensang kon tampaken sangkeme wong lanang kiyen. Kon luru laki sing blesak sing melarat. Tua pisan. Kon nuruli warisan. Kakang kan wis ngomong aja luruh dunya. Iya Mas ya. Iya kakang situ kutunyul beli kaberan. Dunya mah kok gagak ngintil sendiri. Kayak konon sapa jenenganmu wong ayu? Kula Iya. kudup melati. Kudup melati Sampean? bocah di indani. Kula masih kene ne bae. Oh bocah kene ne bae. Pengen nuru Sampean? elang parta bayi. Kang Mas Elang Parta. Iya. Sampean sing ngendi? Petugas terbonnya izin menusane. Oh sampean
tugas serbo. Kayak konon wong ayu. Sampeyan durung duwe keluarga? Boro-boro duwe rapi ketemu karo wong wadon nembeke. Temenan? Busung. Bisa dipercaya? Percayalah janjine panengkakang Yayi Mas. Apa janjine sampeyan? Buktikaken ing ngadepane kuna. Pengen urus janji.